Mimbar Trita Semalam Soto. Ketika sang Bhagaskara perlahan merayap ke obok barat, kegelapan pun mulai menampakkan dirinya. Bintang berkedip di cakrawala, rembulan tersenyum di balik mega. Angin berembus menerpa tubuh kita bersama. Di sanalah para penonton yang hadir dari 8 penjuru mata angin untuk menyaksikan dalam rangka hajatnya Bapak Ulis Janya sekeluarga. Aneka Tunggal Capek Group pada malam yang berbagi ini akan mempersembahkan sebuah cerita unggulan di tahun 2011 yang bergengsi dengan judulnya Misteri Penghuni Pantai Karang Tritis dalam episode Karoma Pusaka Kala Bunyang. Siapa dia kalau bukan Sondana Raksa Putra, Wa Jangkung, Wa Goen, dan Mang Joni Rengge. Bapak Edani
Pusing. Iya. Tolinok Devine pusing mikir ya, Pak. Ya, daripada jenuh di kamar. Masih mending gawe hiburan Rama. Sep jare kandane wong tua, yen manungsa urip ning alam madya tanpa seni lan budaya apa. Ya. Sing penting awas aja kelewatan lho. Apa sih? Sep akeh pengaruh-pengaruh budaya.
akeh pengaruh-pengaruh seni kang mengakibatkan manungsa kang anak ing jagat prabodita iki merugi. Contohkan gambaran akeh seni barat sing manjing ning tanah Jawa akibatnya gawe apa? Gawe rugi. Terus ya, contoh budaya minuman. Ya. Iku budaya ning wong barat sing manjing ning tanah Jawa sing mengakibatkan mentale manusia lali serem majikan ome kedi. Kasih porresi wet majikan enok saya Rama. Primena. Rama sampun dahar. Wisno. Wis dahar. Aduh Rama dinakin kayak kayak mangan kirasa enak pisan. Enak primesi. Ya tepat karo apa sing dadi kedoyanan yang Rama. Ya, jangan iya. Asome waduh nikmate luar biasa. Ya kula kang wong sing dadi keturunan kudu ngerti nih selere wong tuwa. Mula Rama bangga duweni anak Senok DPA. Ananging Senok apa weruh? Mendi kakangmu Jaka Gopar? Kakang Jaka Gopar? Ya. Mboten uning Rama. Oh. Ada ditiru ya. Priwesi. Bakak kakangmu Jaka Gopar ki selalu ugal-ugalan. Selalu minum-minuman sehingga akibatnya apa? Jaka Gopar uripe tersesat terpengaruh keberadaan alkohol aja. Rama bahasan jere Rama tindakane kakangku salah sampean sing dadi wong tua kudu ngelingaken Rama. Ora sungkan-sungkan Rama ngupai piwejang ngupai pitutur becik paman kakangmu Jaka Gopar tapi dasar Jaka Gopar masih selalu ugal-ugalan tapi ya aja mantap tadi pikirannya Nok Depi saya tinggal Nok Depi sing wujud dewana dia bentuknya wong wadon ayo kembangkan bakat dan kinerja sira murah berkali papai ime minang kena singanan ing Korea dewe seret mimie ime leko dingi singanan ing Hongkong sarang mas ganda mas ganda mas ganda jeriku emang jeriku sayang Rama ngupai petunjuk lawan Nok Depi sing